Nggih. Kene sakene sampe iki. Nggih. Nah, iki sinden. oh, sadurunge sinden-sindenku iki sinden cilik saiki. Nggih. Kene sakadane Kene Nduk, kene Nduk, kene Nduk. Ya. Iki saka Sedayu Bantul. Oh nggih. Bapake WA aku iki, anakku no pengin nderek gladi. Oh nggih. Kene maju kene Nduk Cahayu. Le benake iso benake ora? Mboten. Oh ya. Nggih, perkenalan dulu no. Kenalan namanya siapa? Nggih basa Jawa saged. Asmane sinten? Namine Dira. Ya kelas pinten? Dira. Bareng kowe muni Dira terus kelingan utang sepeda motor gua. Kelas pinten sik sekolah to? Sekawan. Kelas pinten? Sekawan. SD? Lah yo SD to, Pak. Lah Kelas iya. sekawan kok. Simbah weling, pokoke sesuk nek wis lulus saka SD kuwi ora sah sekolah ning kono neh ya. Ayo baleni yo Bapak iki. Asmane bapake sinten, Nduk? Bapake sapa asmane? Iku Pak Dwi. Oh, Pak Pak Dwi. Dwi. Pemain ketoprak bapake. Oh, nggih. Ora. Mau Sampeyan nyanyi apa? Nembangin napa? Nembang napa, Nduk? Mbak Dira. Nembang napa? Aduh kok Sedayu Badhe niku Bantul. ngimpi. ngimpi. Mimpi. Komplit sak bawane? Nggih. Oh iya. Oh, slendro napa pelak pilih slendro? Slendro. Slendro Pak Pit. Oh. Slendro sanga. Ngambara ing Sedayune pundi, Nduk? Daleme, Nduk? Sedayune Bantul. Oh, Bantul. Oh, iya. Bener lho. Pasti dukuh apa ngono. Gue nek bantu lagi nanti, no Indonesia. Oh, Ya, ayo. ya. Nduk, Dira. Ngambara ing ngawang-ngawang. Kecil-kecil si sapi rangit. Hanga Angelangut bebasan tanpa tapi putumu ya iso nembang ini apa ora, Mbah? Wah, putuku ki ya sak nembang beda. Wong ora iso basa Jawa wis. Masa Kurang sopan kok putuku. kurang sopan piye? Sekolah anu gurune nulis sudah muni Bu Guru sakrono ndrase ngali-ngalingi. Guru dase kali-kali ya. rong trap. Narapaseng meka mendang Ya, sampai lantang nenung. ngiber dari jagat. Cita-citane pengen dadi napa, Dik Dira? Dadi napa nggih? Oh. Apa? Pokoke sak dadine ngono. Pak yo ki apa pengen dadi? Sing penting iso makarya bekti karo wong tuwa. Dadi wong sukses ngono Ah, nggih. nggih. Amin. Wulandara ngambarangung gai gunung Ora mleset karo laras plek. Ah. katungkul ngumbar gagasan satemaki nawa ngimpi bagus Jos nah. Iya, apik ya, apik. Iki Anak kok Pak iso Dewi. nggih, seragame iki iso padha karo Lah iya, mbak-mbak iso iki padha, apa abang-abang. mau janjian sik apa boten Oh, niku iya. bapak Butuh seragam kathah. boten ngertos Wah. tapi Kene- niku cilik-cilik Oh, cilik-cilik iya. Kene rada nengah ora jero nduk. Kene. Kuwi kaya nembang kaya ning kali ya. Ayo. sak tembangnya ya Seripat. Ayo. Sripat
Bagus. Makasih nggih, Nduk Dira Ya, nggih. nuwun, nggih. Nggih, Sing tak menggasih. nggih sing tak gemunke siji lho. Napa? Kowe isih cilik ning tempone iki iso pas. Pas Oh. iso. Ya kowe wis tuwa wis cok jatuh tempo lho. Kuwi telat le nyaur utang nek Ayo. jatuh tempo kuwi. Makan ukur. Heeh. Ya. Tetep Slendra Songo Pak Pit Slendra Songo. Nggih. Ah, gendi sindenku cakrane kerat. Nah. Sinten? Ini Mbak Yosi niku. Nah, Nggih. makasih. No. Yo mikir ben digawa kowe dhewe, kowe tetep nggawa mik no. Ini nih. Panas-panas mlaku, ora nggawa payung. Sandale diseret, lampahane mlentung, Surabaya ngekir, mesine Madia, Madia Jakarta janji rukun tetap merdeka. Dalu Mbak Yosi. Sugeng dalu bujane Mbak Limbo, sugeng dalu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Matur sembah nuwun keluarganipun Bapak Sujiman. Sujiman Sujiman. sampun nimbali yang keping kali. Beberapa Keping kali. gitu ya. Beberapa kali. Bar wayangan bengi iki sok ben nek apa kuwi rasulan saparan mesti do usul. Wayangan mulai, Pak Sigit mulai, Pak Sigit mulai. Ngono. Pak Sigit, Pak Sigit, Pak Sigit, Pak Sigit. Harapane ngoten. Harapane dalange maksudnya. Mboten sore mau do laporan kalian kula. Laporan masalah kok kaya ning kantor polisi tetek. Nggih. Nggih, nembang Mbak Yosi, nembang Mbak Yosi. Apa ini? Lagunipun napa? Lho, tak duwiti karo Mbah Waluyo. Oh ya Lagune napa? Lagu CSGK. Napa niku? Apa itu? Mantos. Kula bos bejaku ngono kaya apa ya? Oh. Aja digondeli. Oh. Ah, Tadi apa kan- sing liyane kuwi ya ora apa-apa, sing penting lagu ciri khas ini. Oh, Kok iya. jatahe Mbak Elisa ngono Ngano request. ngano mawon mbok cangke. Napa, napa? Gendeng mriki niku ciri khasnya kan gaplek. Nggih. Gaplek dumadi tiwul dumadine saka gaplek. Nggih. Nah, lagune ini sing ngelingke makanan pokok dulu. Itu Oh. tiwul nggih. Ora apal lek sundenku niku Ngomong panganane blitar rek. beras ketan ya dekne. Napa mengke? Ya Mbak Yosi ben nembang ijen sik nggih. Yep. Iya. Ya, wis. Ah, wis. nembang Siap. ijen, nembang Engko- ijen. Nembang ijen. Yo, aku mau muni piye? Nembang ijen. nembang ijan. Ah, Nggih. Nggih, monggo. Engko masalah tiwul engko le ngebruk karo Elisa ora Iya. apa-apa. Oh iya. Siap, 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 siap. Nggih. Napa niki? Nggih, menika request terbanyak menika. Katresnan sejati Mbak Yosi. Monggo lagu niku nggih sok saged liyane nggih saged. Kunjuk kanca-kanca CFC kalau mau nyuwun request Jogja Istimewa. Manut Dara Yoga mawon nggih. Nggih. Ya. Lagune napa, Cok? Yo. Katresnan sejati request terbanyak iki. Wah iya, so kanca-kanca CFC kabeh. Yo, dados. Yo.
Ini Mbak Elisa Gugong. Jogja istimewa Mbak Elisa. Mas Sigit. Sinten menika? Dalem, Pak. Kula kali lungguh ten mriki. Oh, jenenge apa? Kula wau beto kas Medion brem karo sambel. Oh, mengaten, Pak. Ingkang pikantuk sinden. Oh, iya. Terus Mas Sigit kula gawani bakpia Pak Kirun, bakpia patuk. Alhamdulillah. Dados ten kene perjalanan Wonosari Gunung Kidul sampai Yogya wonten keluarga Bluro. Pak polisi dinese nang Gunung Kidul ndamel pusat jajan oleh-oleh Jogja dan Bantul, bakpia patok Pak Kirun. Oh. Nah niku tokone kanan jalan nek keng mriki kiri jalan. Oh ngaten. Dincipi nggih benan kula aturi lah. Siap. Le sindene sambel pecel karo brem. Mbak Elisa gawanono khusus Mbah Waluyo mercon. Mungkin tak saya judir. Lah ya kagem kanca-kanca pengrawit Subodo. Surya. Merep mangan bakpia ngenteni Subodo. Nggih leres niku Pak Kirun niku tokone utahe buka niku ten kiri jalan nek sing mriki niku ten daerah Bandung. Niku gadane anak kula Oh. sing dinas wonten mriki. Nggih. Pak polisi Mas Supri niki merambah ten Kambing Etawa. Oh. Sudah 200 Kambing Etawa. Alhamdulillah. Kagem Mbah Waluyo mbok bilih badhe nyusu piyambak monggo. Sampun kulino kula Mbah Kirun nyusu piyambak. Nek nyusu kula dhewe mboten ngajak kancane. Nggih. Ndak gagu. Nggih. Matur nuwun Mbah Kirun menika grosir apa ya intermezzo. Dadi tinggo kulaan menika nggih. Matur nuwun. nggih. Matur nuwun. Wah iki wis tak wenehke jagat senenge ra karuan iki. Kok Mbah Kirun ngono saya. Nggih. Sak lajengipun Elisa. Kanca-kanca Cakraningrat Fans Club Korwil Yogyakarta kersakaken Jogja Istimewa. Oh, menika. Jogja Istimewa minangkani pamundutan sama dengan kita ya daerah Yogya nggih. Oh nggih. Najan to mboten wonten kibote, mboten masalah. Oh, nek Cakraningrat wis ora nglepeh apa-apa monggo. Gurmutah. Kali sinten iki Mas Sangi? Monggo. Sinten? Sing apa sapa kuwi? Oh, Deni. Lah, yo, Mas Deni, yo. Ayo Den, ngene Den. Jogja Istimewa. Ayo, Sok. Yo.
perjuangke tekan janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Apa anane tresnaku ra bakal metre. Kowe ojo sumalang, tresnaku ora bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Ngopi kembang tahu rasane koyo ngombe susu. Gak usah mencucu tresnaku ro kowe ra bakal ngadu. Tenan rasane wong kang lagi gandrung, tak berjuangke sampai janur melengkung. Kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo Tresnaku ra bakal ilang. Kaya kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. kowe siji-sijine aku bangga karo kowe. Gelem nampa apa anane tresnaku ra bakal mletre. Kowe ojo sumalang, tresnaku ra bakal ilang. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Ibarat koyo kuthaku Jogja, kowe jen istimewa. Sampun. Matur nuwun perkara lagun sambung goro-goro ya no ayo tetep elok no ayo. Cawe